mongko dados duta pangawaking para putra Pandhawa. Menika bapa bebagan menika kados pundi? Monggo sampun cetha nadyan kados pundi negari Ngastina salaminipun tetep badhe kula kekae sampun ngantos dipun jabel dening para Pandhawa. Nanging menika malah anak-anak Pandhawa ingkang nyuwun wangsulipun negari. Bawa Durna, kula nyuwun pangandikan saha iguh partikilipun. Lole gondhong plekudhuk malu gembol Sumarante Allah ger. Sejatosipun ingkang bapa sekalima inggih sampun ninga yen to para putra Pandhawa sami makon wonten ing Tegal Kurasetra lan sampun dipandhegani kalian Wisanggeni. Nanging ngaten, negari Ngastina menika upami badhe dipun jabel utawi badhe dipun suwun kedahipun ingkang nyuwun inggih para Pandhawa. Nanging menika kok malah namung lare-lare anak-anak Pandhawa niku tegasipun sami lancang. Upami Pandhawane ingkang badhe nyuwun wangsulipun negari mesti badhe dipun kekahi. Napa malih menika namung anak-anake Pandhawa kedah dipun kekahi, nggih. Inggih. Temtu kemawon badhe kula kekahi. Nanging menika Wisanggeni mangke ingkang badhe dados duta. Inggih Kakang Durna, bab niki ampun disepelekke lho. Wisanggeni nika ketoke mung lare alit ning nika bocah ndunggal kewarisan tur Wisanggeni iki nek wis muni krida ya medeni. Napa malih niki Wisanggeni ditumbani karo dulur-dulure. Pripun Kakang? Nggih. Kula ngertos nek Wisanggeni niku nom-noman sing ampuh, nanging ngaten Depate, mung kari carane nrenggalani. Lah terus ajeng pripun? Depate, jare saniki Ngastina wonten ratu anyaran sing suwita. Nggih. Niki ratu enggal sing nembe suwita malah sampun dipun rengkuh Kadang Taruna kaliyan anak Prabu Duryudana. Lah nggih. Ning kok angkuh nggih, Dik? Angkuh pripun? Angkuh sengguh sombong. Apa ya ora ngerti nek Pendhita Dana ki pendhitaning ratu, pujangganing negari. Ning kok niki wau kalih kula ya mboten soparoh, salaman wae ya ora. Sampeyan ya meneng. Meneng. Ora soparoh, ora salaman. Oh, ora omongan kok aku dhisik omongan. Lah prei gengsi no padake sepadane wae. Oh, canyaran wae wis gleleng. Wis angkuh. Nah, mula babakan iki malah ajeng kula gunake. Ajeng digunakake pripun? Pun, kula tak matur anak Prabu, nggih anak Prabu nuwun sewu. Kalenggahan menika panjenengan kagungan sumitra enggal malah sampun paduka rengkuh dados Kadang Taruna. Nggih kasinggihan. Menika Nyai Prabu Manik Maninten dereng dangu suwita dhateng negari Ngastina. Nanging sampun kula rengkuh dados Kadang sumitra kula, dados Kadang Taruna. Krana Yai Prabu Manik Maninten menika kasinungan kadigdayan ingkang linangkung. Nanging ngantos samenika pun wonten laba-labet dereng. Nggih, dereng. Nah, yen dereng dipun buktekaken ger dados anak Prabu sampun ngantos gampil nampi tiyang nalika ingkang remen sesumbar, ingkang remen umo sesongaran nanging dereng wonten bukti nyatanipun. Pramila kedah dipun buktekaken yen cara tembunge moncer jangan membeli kucing dalam karung, ngaten. Kersanipun Bapa Durna kados pundi? Ker, anak Prabu Manik Maninten menika sekti mandraguna. Babakan Wisanggeni mangke dados duta dipun pasrahna dhateng Ratu Anyaran menika. Dipun sampiri tanggung jawab kedah saged ngunduraken Wisanggeni sasedulure. Syukur bage yen malah saged numpes para Pandhawa. Menika yen saking Gubertikul kula nger dipun buktekaken nger. Oh, kene ana cah Anyaran wae kok le angkuh, le sombong, ora soparuh. Anggepe apa? Nggih, Bapak. Yai Prabu Manik Maninten. Nggih, kula wonten dawuh Koko Prabu. Rene nyatane sliramu wis dadi sumitraku lan malah wis tak rengkuh.
wis tarengkuh dadi Kadang Rata. Nanging pun Kakang durung nate njaluk gawemu. Dina iki anak-anak Pandhawa sing dipandhegani dening Wisanggeni bakal tak jaluk baline negara Ngastina. Negara mula babagan iki tak pasrahke marang Si Adi. Samangka balekna Wisanggeni sak sedulur, syukur bahagian malah isa numpes para Pandhawa. Oh Prabu. Inggih dawuh menika ingkang sanget kula antu-antu sampun menggalih kuatos. Kula ingkang sagah mangsulaken dhateng Wisanggeni sak sedulur sepinten bangganipun Wisanggeni. Lan kula aturi pitados dhateng kasagetan miwah kadigdayan kula. Oh, lah pancen umuk tenan bocah anyar iki. Sajae durung ngerti kondange Wisanggeni iki kepiye. Oh, Wisanggeni arep bocah ora bisa basa, nanging bocah ndukal kewarisan, cah ampuh. Oh, ketangkor tenan iki ratu iki mengko. Ora Kakang. Kok sajae Kakang Durna sengit banget. Sengit kula pancen sengit. Cahayaran we kemaki Mbah Gusi saja arep ngesor, arep nyaingi karo Durna, arep gusur. Oh. Lah jebul mung wedi nek kesaing to. Sampun. Yai Prabu Manik Maninten. Babagan iki ingsul perlu bukti, aja mung kandheging pangucap, nanging kudu kababaring pakarti. Yen sira Wisanggeni iki mengko sowan ndak pasrahke marang sira Yai. Syukur yen iso ngrampungi, nanging yen mlenyok ora bisa ngrampungi gawe. Peda apa dadi sumitraku? Aja takon dosa, malah kepara tak tugel gulumu. Sigra-sigra yen pramana ganca, sigra ngraketa nawang sesangga. Goyang lenggahing Sri Nalendra ambek marwa sing sang. Katriku mulung mangrempak Katriku mulung mangrempak ing waja Goroda Gororeka giri-giri. Goroda Gororeka giri-giri kumragut makut mangajab. Om Pauto Eco denya sami mbal wacana, nanging caritane bebasan nang lenggahe Kanyut pinangka wardu. Kayut wong ganten pinangka wardu wong akecoh nginango durung abang ida dereng manjing pertala. Kasaru geger Paseban Jawi sinten to ingkang kinarya gegering Jawi. Tuh menika pisanipun Bambang Wisanggeni miyak sagung para ingkang sami sumewa dadosaken horeking pasewakan. Kanca piyak ana daya minggir jaluk dalan jaluk dayan.
Yo, Yo ngopo? iki jane isih ana pamundutan Ayo, terus ning gandeng wektune iki wis wis apa? ngangsek. Nah, Wis, iki oh. lakone isih dawa engko dibacetke Dawa. nggon goro-goro. Iya, Pak. Ngono ya apik. Ya, yo. Sik. Enjing bidal kumuruh saking jroning raja anggung ingkang Balakaswa Prabu sananira Lira Surya dalira saka ing Jalanidi rasa medangi jagat tumungop-mungopaning sapucak ing wukir para babang sumirat kening soroting surya mega lan gunung
Ayo. Sikrapala kang tumingal Brangacampa kang samya ngadali lah dalah mumet aku
Wah, Antasena gleleng pacakmu mbela sirahmu. Ing atasmu bocah loro wae wani gawe geger ning Astina. Mbaya wis ben. Wong iki aku karo Wisanggeni yo njaluk bali negara Astina sing sejatine kuwi kewajibane pepundhenku para Pandhawa. Dadi iki ora duwe niat madeg dadi kraman. Ngono wae Kartomarma. Ora sah kakehan wus, rasa kakehan genom sing tanpa guna. Gelem bali apa ora? Lah nek ora gelem bali arep tok apake? Yen pancen ora gelem bali tak tibani tanganku ora pecah sira maca dina Kartomarma mbok nyoh tibanana.
iso minggat. Mas. Oh iya. Rene. Balik ke. No. Waduh. Mati aku. As. Ayo Pak D. Wah, iki Pak D Surtayu yo. Mati wis burung karuan. Bocah yatos men wae, cangleleng ya padak iki. Mati to kowe. Wes, suwet. Wah. Alright. Ayo sapa meneh kene? Mati. Udah ditumbak. Oh iya. Ayo. Nah. Wah, iki Antasena ya Pak D Dursasana ya. Kowe mulya wae kono. Wes ora iso. Pangeran Pati. Ora loro, ora. Malsa. Ah! Oh, kowe mung sekali pukul lho iki.
bubar mawut Wadyabala merga saka pengamuke Antasena. Ya, iki Siwa Karna iki. Lho nek jane mono aku ki ora ngajab peperangan. Waton wa Duryudana manut karo apa sing diomongke Wisanggeni iki mau. Tur ya manut nglilakke Wisanggeni supaya dadi ratu ning Ngastina. Wong ya le dadi ratu ki ora suwe. Ya mung sedhela wae kok. Nanging upama mengkono kudune wong tuamu Pandhawa dudu kowe lan Wisanggeni sing bocah wingi sore kok njaluk negara. Mula Senopati ning Ngastina ora bakal nrenggalangi. Ya wis ayo, gek ayo. Saiki Senopati mungsuh Senopati ya piye? Karna Senopati ning Ngastina, Antasena Senopati ning Wisanggeni. Ning umpama aku iki kok bandayuda karo Karna, mengko nek sampean bakale cetha malah kewirangan. Merga iki mengko Karna nek kepengkok mesti banjur ngasta senjata Kunta. Iya apa ora? Ya, pancene kowe kudu mati saka pusakaku senjata Kunta. Lah ya nek mati, lah nek ora. Lah ya malah kewirangan to kowe. Aku ki yo jaga jenengmu lho. Tur meneh senjata Kunta kuwi pusaka kadewatan. Kuwi pusaka sing ora kena nggo sembrono. Kuwi pusaka paringane dewa. Nek jane mung lumepas pisan tok ya kuwi besok yen perang Bratayuda. Lah nek saiki tok lepaske. Lah nek aku mati ora apa-apa, nek ora lah maha isin to. Kuwi lho, apa kowe arep nganggo drehine arep musuh aku? Lah ya ora mungkin. Tur to ngene wae. Ku karo Wisanggeni kuwi anak-anak Pandhawa. Iya to? Lah sampeyan dhewe iki lho. Coba mangilo. Ngilo karo githok sampeyan wae. Tunggal wadah karo Pandhawa. Kowe kok malah mbela wong kanane, ora kok malah mbela sedulurmu dhewe. Ikimu iki nang endi wae? Walah, duwe pakde kok kaya ngene ya. Kowe mengko lak ya malah rugi dhewe to kowe. Walah dalah Antasena cah edan. Pripun niki? Pun adeng ger, pun monggo mlajar mawon. Ngungsi mawon pados kos-kosan napa kontrakan ngaten nggih mboten napa-napa. Pripun paman? Kurawa pun bubar mawut. Mongko anggir Karna inggih malah oncat. Lajeng pripun menika Bapa Durna? Bapa Durna menika kados pundi? Aduh ger, bahaya. Antasena lan Wisanggeni mboten saged disepeleaken. Namung samenika ngaten mawon. Pun melajar pados pengayoman ger. Pados pengayoman wonten pundipun to ger pun. Monggo samenika melajar kula dherekke sowan wonten ing Kayangan Dandang Mangore. Nyuwun pengayoman dhateng Hyang Pulun Pandya Betari Durga. Nggih, nderek yen ngaten monggo lajeng sowan Pandya Betari Durga.
Pagut cancut tumandang kirang-kirang samya gumragang gumregah arsa jumangka Kakang Wisanggeni apa ni katone Kurawa wis mundur Siwa Karna ya trima woncat ya ning galuh kae tontonan Siwa Duryudana Simbah Durna karo Sengkuni do mlayu kabeh sajake arep golek Pintasrayan. Wo, lah golek bela ya. Ya wis, yen ngono ayo dioyak nganti kecekel. Pokoke ngendi playune diuber, ya diuber. Aning kemengko do arep nanti munggah kayangan ya doyak. Oh ya, ya tak kancani yo ni yo. Dewaya nuntuna wanga perang wong perang kasangsayan mangimbo imbaning kayangan amo tobat lae-lae. Sejatine ulun ya wis prisa bab lelakon iki. Mongko ora prayoga lamun Wisanggeni kelakon dadi ratu. Aja sumelang ya ngger, ulun mesti bakal paring pambiyantu nanging iki saka pantugaku. Wisanggeni lan Antasena mesti bakal padha ngoyak marang kita.
ora suwe meneh mesti bakal padha tekan kene. Inggih. Pantiodari Durga. Iya, wis ulun tampa akarya bombonging manah. Kumbayana langsung kuni dikepara ngarsa nggone rasawan ya, Ngger. Lole nggih. Nggih Pantya Betari, bekti kula kunjuk pukulun. Kula inggih ngaturaken pangabekti kula kunjuk pukulun. Iya, Durna langsung kuni wis ulun tampa. Banjur ana wigati apa swanmu kawistara mampeng Sungkawa Duryudana? Inggih pukulun. Sowan kula namung badhe nyuwun pengayoman. Lulu kosek, pengayoman babakan apa to, Ngger? Kalenggan menika negari Ngastina kedatengan kraman, monggo ingkang dados kraman malah namung Wisanggeni lan Antasena. Wisanggeni kepengin dados ratu wonten negari Ngastina. Naden sampun dipun trenggalani nanging Wisanggeni lan Antasena malah sami ngamuk. Mila kula pelajar sowan wonten mriki menika pukulun. Inggih pukulun nggih. Nadyan tasih lare nanging nyatanipun Antasena lan Wisanggeni boten saged dipun sangga enteng. Nyatanipun kula sami kapilayu. Kalebet angger ngawangga pramila mawantu-wantu panjenengan kula dhateng pukulun Pandya Betari paring pitulungan supados Wisanggeni sampun ngantos dadi ratu pukulun. Lenglenging driya mangu-mangungkung kanduhan rimang lirlena tanpa kanen yen tan tulus mengkudyah utama Lae sejatine ulun ya wis prisa bab lakon iki mongko ora prayoga lamun Wisanggeni lakon dadi ratu. Aja sumelang, Ngger, aja sumelang. Iki saka pandugaku Wisanggeni lan Antasena mesti bakal padha ngoyak marang kita, mesti ora suwe meneh bakal tekan kene. lajeng kados pundi menika pukulun? Wis Ngger, wis. Tobat mengko yen Wisanggeni lan Antasena tekan kene ulun ingkang bakal ngadepi. Kita wae Duryudana, Durna, apa dene Sengkuni sawetara padha singitan ndelik ana mburi kene dhisik. Inggih ngestoaken dawuh Bapak Durna Amanarya, monggo singitan riyen. Oh nggih Ger, monggo ndelik riyen Ger. Katri gumulung mangrempak
Kurotoro kurereh kakiri Naranggono gawe gelar Lae ora lido jaring wadaplok larak tenan to ingkang sowan Wisanggen Hero Antasena. Iya, aku yang Betari. Sing gedhe pangapuramu ya yang aku mlayu rene iki mergo aku goleki beburonku. Lae. Ora ana kitang menjangan sing teko kene ya, Ngger. Beburonku dudu kuwi, beburonku kuwi dudu kewan. Nanging Wa Prabu Duryudana Simbah Durna karo Mbah Sengkuni. Ayo, aja goro lho, Mbah. Mergo aku ki ngerti sak klebatan Wa Duryudana sak kancane iki mlayu tekan kene. Ngaku wae. Iya, ulun wis ngakoni ya, Ngger. Yen pancen padha swane ning kene malah ulun ingkang sedya paring pitulungan. Lan ulun uga ingkang bakal ngendhake karep kita Wisanggeni nggone kepengin dadi ratu. Loh, kok Eyang Betari malah melu-melu perkara iki? Iya. Mergo lamun jeneng kita dadi ratu kejaba ora pantes, nanging iku uga dudu kegayuhan ingkang samestine mula wurungna wae ya, Ngger. Wih lah, kepiye Kakang Antasena? Wis aja ketanggungan. Ini tak maju aku. Rada mundur. Ya. Rawe-rawe rantas malang-malang putung. Edian, medeni. Serem kamu kan menengo. Sapa wae sing dadi pepalang arepa kowe yang Betari Durga ki dewa nanging ki dewaning panggoda pangrencana. Dewa sing nasar, mula kudu diwaneni wae. Ngamuk ning dandang mangure. Lae Jaramaya aja meneng wae. Wala untal malang. Metu Joko kene. Kapapak keprang guling mungsuh kapapak bawatnya bentar papakane ngaloka buta baju barat iki sapa jenengmu sing nantang aku mau Jaramaya kok sing medhun kowe sapa? Baladala iki dedya maling raga. Antasena kowe wani gawe geger ning dandang mangure. Malah bakal dadi pakane para baju barat. Ayo nek iso panganan. Wis gage nyo panganan nek iso. Wah, untal malang kowe. Ni kuat bisa ini iso perang lagi so terus ya kan ya wah ayo. Wah. Ah. Wah. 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 Mati aku.
Jian. Bola. Wah. Wah. Ayo terus antemo. Wah, akhir. Wah. Wah. Jian. Wah. Oh iya kowe. Mati kowe. Kowe. Kakang Antasena, Piye ni? buta-buta baju barat piye? Wis tak babat habis. Lah kowe iki mau mungsuh karo Jaramaya. Iya, aku mungsuh karo Jaramaya. Ndak dikira aku engko ora gelem grut arepa aku ngetokke daya kemandenku. Lah wong aku ki ya pengen dadi ratu, aku ki ya kudu iso perang. Oh lah iya bener. Lah terus iki kepiye ni? Jaramaya karo wadya baju barat wis padha keplayu. Lah saiki aku kok malah duwe penemu. Kepengin madeg dadi ratu ning dandang Mangore iki, Kakang. Wilani? Kuwi mbok aja edan to. Ya aku ki ngerti kowe iki petuk, ning mbok petuk wae rasa edan. Rasa ngawur. Dandang Mangore iki kayangane. Wis bene. Kowe iki manuta karo aku. Kayangan ning ngarep tak dadekke negara Dandang Mangore. Butuhe aku kelakon lak dadi ratu to aku. Ya. Mangko Kakang Antasena tak dapuk dadi patih. Niatku pancen arep gawe pengeram-eram. Mula wis rasa Kakang protes, aku tak dandan cara ratu. Piye? Wis to aku nyiko. Iya ni. Wis to, tunggu jero kene. Sawangen. Cah edan bocah iki. Bocah ora normal. Wis to, tunggu kene. Dandan cara ratu. Luar biasa. Luar biasa tenan. Ha iya, mulane kowe iki gek dandan cara patih, gek wis. Oh ya. Aku lho wis dandan cara ratu, kowe dandan cara patih. Ya, kok sik. Nek ana kene.
Lah kok malah dadi kaya ngono iki arep tetek apa piye to iki? Lah kepiye to? Lah kepiye? Wujudku kuwi kaya ngopo? Lah dik malah kaya anting ngono. Wah, ya sik tak salin. Iki apa iki? Piye ni? Wis Wene- wangun apa durung? Weh lah, kowe iki mbok ngilu kono ngilu. Ngilu. Iki tak nggo kamuflase. Ben ora konangan nek lehku ndelik. Aneh-aneh, ora wis keto, sing tenan to. Iki kepiye iki? Ono malih kok mau dadi sikil ngene. Lho iki aku ki tememplek ning sikilmu, mengko nek ana perkara aku sing nendang. Wegah. Dandan sing mana to? Nah. Ngene iki wae ya. Nah, ngene iki lak wangun. Iya. Secara ketoprak. Ya, Saiki aku kan wis dandan. Jejulukmu sapa ni? ya. Aku tak jejuluk Prabu Candrageni ya Prabu Wisageni. Nah, ra apik ta? Apik. Terus aku nganggo jeneng apa ya? Kok sik tak mikir Apa kowe arep jeneng sapa? Tusiya Udu. Kadena Udu. Janu. Puskeswan Dudu. Apa ya ni aku kok bingung nih. Rasa bingung. Aku mau Candrageni ya Wisageni. Kowe Geni Sekti. Wah, we. Moh ni elek. Entang golek to? Aku kepengen sapa ya ni. Bingung aku nih. Rasa bingung gek sasake waton ana geni ngono wae. Baron Geni. Kepiye nih? Ya, kuwi ora apa-apa. Ya. Tenan arep kuwi tenan? Iya. Ya. Kakang Patih Baron Geni. Kowe mono nih. Aku mono. Oh, alah ya. Wis Kakang Patih Baron Geni. Piye nih?